Nandur apa iki? Nandur lombok ya. Nandur lombok. Nyapa nandur lombok? Lah diingin ngene tangga disemantani ayo jarene ben njaluk moro-moro ora buta ora moro jare kok jalukan tok. Ngono. Heeh. Le molakno saiki nandur dhewe, nandur lombok dhewe ya to. Ora usah nunggu ritek kuwi. Lah ya iki lho. Pokokne bibit sakmene kene lho. Lah ya saiki lek nangga ki didelok-delok sik. Nangga ki kirane sing tanggane pelit ora usah dolani. Sing tanggane sing loman-loman niku lho dolanono sesuk, ngerti? Iki. Berarti iki adewe wis nandur lombok karo terong. Iki kira-kira adewe bumbane sing urung duwe apa brambang? Brambang oh. Brambang, bawang. Nah, sesuk dolano kidul omah. Kidul omah dolanono njaluk brambang karo yo gayane ngobrol apa piye ngono ya. Oke.